Yo, oh, e o e.
sempurna tapi bisa son pastekno rika sing mulia aja luru was non kene iso mate semande barang hati arep hati koleti ison duweni pilihan ison biae pilihan ison biae pilihan ison biae no ati pilihan ison biae pilihan ison biae pilihan ison biae no ati so aton awak iki aton sempurna tapi bisa so pastekno riko sing mulia masa rene sing joget belas lho wong kene iki yo butone gak semangat lho gak enek sing nyawer yo Masa kok tak amale gak? lah aku tak amale orang itu belas kenal ketisik piye to beramalah wahai kawan-kawan kok ben masuk surga ya heeh nyaweri butoi masuk surga lho Pahalane akeh. lah pahalane akeh heeh aja luru welas nang kene iso make semangge barang hati arep hati koleti ison duweni pilihan ison biae pilihan ison biae pilihan ison biae no ati Randy kono lo kono bagian kono bek menapa amale bek menapa Amale durung ketok. durung ketok iya aja luru welas nang kene ison ayo mbak joget mbak sama joget yo nyawer karo joget ben rame mbak nyawer karo joget lah ngono maksudku lah ngono lho maksudku ki ngono lho Arek sono ndi. aja luru welas nang kene iso make semande apa ngene barang mati sik apa teles aduh ya Allah awakmu ro bokong ae bingung Rasane piye? rasane piye rasane Tenge piye ngono? mantep mbak jarene mantep mbak karo nyawer mbak Ora manani ngono kok rasane. aja luru welas nang kene iso make semande barang hati arep hati koleti aja tabrakan to diwasi pasangane dhewe pilih ison
Iya ngoren. Telu wae ya. Kementelen rumangsaku wae. Ya, kementelen. Kamu mana lagi? Cocok. Sabar, sabar, sabar. Ini lanang ta? Ini lanang iki. Sabar to yo. Terasung kowe. Karo duwite diweni, duwite karo diweni. Ya, ya. Ojo luru malas nang kene iso makin samande paran hati arep hati koleti iso duweni bune ae pokoke ibuke. Aku pokoke butone entuk ngono wis aku gak masalah. Sing penting butone seneng yo ready yo. Sing penting seneng yo. Heeh. Ayo Mbak juga Mbak. Lah. Panjang itu rungkat ta? Rungkat. Mboten pareng ngoten niku. Lah, disalah rumiyin. Mboten pareng niku banyu setan. Mbak, lagune apa, Mbak? Lagune. Pati geni angel-angel sama ora mbok sawer ya aku. Endasku ngene. Wes urung. Pokoknya sampean sing semo. Oh iya. Pokong semo. Pokong isopo. Iyae. Areman foto. Jadi kotelen. Lalu sikar larai sikar kepondo hari ngeretet kutu ketu Kok isopo keae mareman moto sing dikontelan ame sesikar lare sikar hari berat kutu kepengen ketu Pasti ngomong-ngomong
sikar lare sikar kepondo lari ngaraku kudu kepengen nyato kokong semo kokong isoto Tak mau. Oke, oke. Jalanan Bukto Mbak Jamila. Buktoy guys. Mari iki biasa mari anu guys. Penonton mohon mundur ya, mundur. Rada ombo. Butone iki ben leluasa ngono lho. Lah atraksi. Yo, slow. Yo. Yo
Lah lah ayo, ayo. Slow lo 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 lo. Mbak sikil lu Mbak, sikil. Sikil. Sikil kok kali. Ojo ditek. Pejone ojo ditek Mbak, Mbak. Kali yo. Sama kali yo, sikilmu. Yo, slow, jos. Oh mau mecut, dipersilakan ayo. Oleh, oleh. Ben mari udah mecut kok mari.
Ala opo kuwi Ren. Opo? Ngomong opo? Oh. Ayo le. Heeh. Geke le. Lah, lho. Kalah lele. Heeh. Sing banter le. Heeh. Sing sunat klambi ijo lah banterke le, heeh banterke. Ayo aku mendukungmu. Lah. Oh, yo aduh. Heeh, ayo le. Ayo. Wes, mari engko pokoke sama nek mecut. Mari ikune sing disunat iku. Apalanmu. Disawer karo sing sunat. Ya, alah pintere, heeh. Ya, gambuh iki bendahara iki. Win. Gambuhe melu-melu win bendahara. Lah. Diwehne ketua. Diwehi Pak Ketua. Gak suka. Yaho. Godane godhog gedhe akeh belyaine